wengi ora bisa turu yen awan rado yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe bener kandamu cah ayu tak tunggu ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyu lali anak lali bojo lali wayah lali petung rasane wong lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung yen burung tak lebu sarung Weladana. malarinya apa malarindu sedina rasane seminggu neng awak mayak kekuru numpak dokar mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon waktu bapak aduh piyo anakmu kaya wong gemblung kapan diko paring pitulung iwak cucut lebune karo kebacut alias kadung ngenteke sawah ngenteke kalung Tek-tekan ta Mas pokoke. tatene pokoke Manunggal Tribujaya. Dedi audio Matur suwun Mas. Saputra nade matur sakarangku Luwe becek lara untung daripada sirai ngeluh sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen awan rado yen mangan amarga tansah kelingan betul kowe bener kandamu cah ayu aku ora liya mung sliramu rina wengi dadi impenku wani sumpah apa jalukmu ya guyu lali anak lali bojo lali wayah lali petung rasa
lagi gandrung pilih bacot apa pilih burung yen urung tak mlebu warung golek kopi tak gentuk jas mesti Pak Lupus mesti jarake ngono kuwi tak Lagek cetok wis garap lho. biasane ngono heeh kok delok kas tak tu tak tu oh ngono Iya. pokoke variasine wis akeh to wis akeh saiki gek jegali kancane ora wis ora saiki wis ora heeh saiki bongko ya Mbak Ayu heeh malarinya pamalarin setino rasane seminggu ning awak merak ke guru numpak dokar mlakune ngulon wong sabar mesti kelakon wong sabar mesti kelakon Waduh bapak piyo anakmu kaya wong gemblong kapan dikoperek pitulung iwak cucut mlebune karo kebacut alias satu sawah tekne kalung Manunggal ribu daya daripada sirai lu sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen awan ratu yen mangan amarga tansah betul kowe bener kandemu cah ayu guyu ora liya mung sliramu wani sumpah impenku wani sumpah apa jalukmu cah ayu aja guyu lali anak lali bocah lali wayah lali peto rasane wong lagi kandung pilih bacot apa pilih burung yen urung tak mlebu sarung ora wurung tak mlebu sarung berarti kadem heeh pokoke kuwi wis kuwi sing penting ora gantung ya Mas mlebu warung ya oleh mlebu warung ya oleh ngopi karo batur-bature penting mlebu omahe tangga iki gak oleh ora apa-apa silaturahim kok maksudnya mlebune ora kanggo kabar-kabar oh metu mburi gak oleh malarinya apa malariku setino rasane seminggu nyawa iya guru numpak dokar mlakune ngulon wong sabar
mesti kelakon, wong sabar mesti kelakon. Aduh bapak, aduh piyo, anakmu kaya wong gembung. Kapan diko paring pitulung? Iwan cucut mlebu cucut alias jatuh teke sawah ngenteni kalung. Ya, ya pancen lagu lawas ya. Lagu lawas yo suwi gak tau nyanyi, Mbak. Nggih, mboten punapa. Ya wis Nggih. ya. Mas Depri menika pripun infonya? Masih ada waktu? Oh, kleresan Mas Ikhwan. Nggih, Ini manut mawon. Mbak Janetanya sudah. Oh, sampun rawuh. Nggih, sampun Gantos rawuh. Mbak Janitan. Ora ya saiki no. Olah Mbak apa-apa, Juri. Engko tak segai. Selalalala. Ai. Heeh. Aja guyu, heeh. Kalau guyu lho. Tribudaya. Senadyan to ora bingsra tandha mata sing tak tampa senajan amung sepele ngelingake kabeh lelapete. Bulan lumaku tanpa janji wanci dalu kaya tumetes sing banyu ngademake kangening atiku tondo moto meratandani ati tresno nadyan ate gawe galau ning nyatane mung katon ing mata. Tak simpen ana kabarku dadi seliramu tak simpen ana atiku liya waktu bekale ketemu.
gawe gelo ning nyatane mung katon ing mata tak simpen ana kabarku dadi gawe gelo ning nyatane mung katon ing mata tak simpen ana kamarku dadi Padukan Seribu Jaya. Ayo, podo, napi, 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 napi.